Ayo,
Jadi saya jangan berpengaruh-pengaruh, tapi jauh-jauh. Sekiranya itu cukup gampang, coba-coba. Tunggu-tunggu.
dibengake monggo bisa percaya nek utawa ngerti kok menawa aku dalem tulung ngerti tulangku arep ora tak go dibae tatak jae cedhik gawe tetam tari kang katon iki do tapi monggo bocae ora lara kok ditanggapane kowe kowe kabeh sing tenanan monggo bakal tak tambahi bayar aku ngerti monggo kok iki toh tak donake monggo kang tari go ngerti pun takang bakal batake pokang dadi monggo tak masuk wae lah. Tentang orang yang bikin bakal tak tunggu lagi saya tak baca ke dipong gomong-gomong kakas Yo.
Bayu isi kamar gulingan limo Oh.
Oh,
Thank you.
Good job.